ngancani HP kaya ngono kok. Nih. Oh jebule ndasmu ya jek krasa ta. Krasa dicacak kok iki. Wis sasamongan oke-oke. Weh ayo. Kowe arep nyanyi apa yen iki mau kalulut yen kowe apa? Aku kapusan mae. Oh lagune kapusan anu aku kapusan. Slendro apa pelok ya? Pelok mae. Iso ra? Wes, heh tak muruki. Kopyok sak-sake terus kendang jaipong muni. Kaya klothekan ngono kae. Genglak wis ngetutke dhewe bocah iki. Yo yo yo. Yo, muni yo. Kapusan karo cowok neng terowongan tata yara sewu jebul kleru atusan rukino. Eh kok sik to iki mau judule kek enek terowongan barang iki sing nyetake sapa kula siambak mae. Kek enek terowongan tak kira satu jebule kok mung ewonan. Iki piye lara-larahe piye? Kula ndek dalu ketemu tiyang bagus ngoten. Kula bayar 1000 ning kler watusan, dadine kula rugina, rugina, rugina. Lha wis saking lagune apa? Tertipu cinta. Iki perlu ya Pak Didik ya. Iki nggo sinau para penyanyi-penyanyi. Lagi iki campur sari pocokan. Campur sari koplo mae. Nah, iki nggo perlu ditularke nggo penyanyi-penyanyi apa ora? Nggih. Nah, yo yo. Slendro apa pelok? Pelok mae. Tertipu cinta. Monggo kadang-kadang Saskia Nada. Ampun mae mangga. Ngono kuwi tok. Nggih. Judule apa? Aku kapusan mae. Jenenge tertipu cinta. Sing sabar ya kancane sing sabar. Ya ngomong sulia ki nyatangel. Sak penake dhewe lagu ora kaya ngono kuwi. Wis gawe sapa? Kula ki ambak mae. Yen gawe lagu ki mesti enek lakone, kuwi karepe piye? Kula ndek dalu ketemu tiyang bagus ngoten. Kula bayar 1000, dadi kula kler watusan, dadi kula rugina, rugina, rugina. Wis. Wong liyane klothekan. Terus horjene karo bas betote di onekke dung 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 ngono kae. Yo. Ya karo gawe iki mae. Nya Pak E. Banciku mati siji kowe papi. Ya kapan-kapan Pak E. Yo. Aku kapusan karo cowok neng terowongan tak bayar 1000 jebul kleru atusan rugi no rugi no rugi no rugi no rugi rugi pemenang engga. Oh alah mau ngono kuwi tok. Nggih Pak. Ayo kaya ngene diturun karo cindhel laras. Sika bakale sumbernya nggih nyawa niki. Brengosmu ki asli ora? Asli Pak E. Delok. Iki niki piyayi seni kabeh lho, ngerti kesenian lho.
Hati-hati, Pak Thomas ki yo pakare budaya. Ya, apa mau judule? Tertipu cinta mak e. Kuncine apa? B2 umum. B2 umum nek kaya SIM truk kae. Gobloke. Wis latihan karo Sasiana dak? Sampun, Mak. Oh, bola bali rombongan. Yo, coba. Tertipu cinta. Aku kapusan karo cowok ning terowongan. Tak bayar sewu jebul kleru atusan. Rugi. Sampun, Mak, keseleng kula. Bil, demenamu tau gitu. Tak iso pas karo ketipungan iki. Gawan ho we karo ketipungan apa nih? Demenan kula nika. Wambimu. Nyanyi iki sing becik lagu terowongan, Mbok. Utama, ayo kene, Nduk. Sukardi mburine Sulia.